nggih. Yen pangapunten ten Bupati iki nggih yuswa nggih sampun kathah. Wong Bupati niku nek kalih kula wonten nggih barakan. Terus umpama lanjut ora kamten. Pilihane Bupati dhewe. Wah, langgame kok langgam luntur. Apa Bupati tau luntur tresnane? Nggih, matur nuwun Bu, matur nuwun. Mengke disambung malih. Sakmenika sadèrèngipun kula nglajengaken wekdal sak cekapipun kula aturaken dhumateng Bapak Kepala Desa Langkumin supados medal pangandika paring dawuh ing rerangken anggitipun para brayandung wonten ing lingkungan RT kalih dasa dusun Pangsur menika pikantuk donga pangestu saking pangarsaning Desa Bloko. Monggo mikipun Bupati pun tampil mik. Monggo Bapak Marni dateng ngajeng mawon. Pun kesuwen lur benjing nggih. Benjing menika pasar malam sampun dibuka. Awan paharjan kirap akhir bintang monggo padha nderek pawehi.